Iki lho bokonge wis cemawis iki lho. Lendahmu kaya bokong iki. Ayo kene. Tah iki jan ora iso juga sik. Hah, kene. Ngawur rek kowe iki kok. Mas. Aku lek dicegeti bokongno pira-pira tak tuku. Ngono Pak, iki termasuk penyakit iki. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wilujeng dalu Mas Joklidik. Sami wilujeng dalu Mas Minto Darsono. Nggih niki saged momor kalian Sekar Gadung. Amin. Wonten dalemipun Bapa Miseni ingkang kapinujon merayakan pernikahan putra dua-duanya. Niki sampun kula catet kalian Mas kula. Alhamdulillah melu seneng ing dalu menika Pak Minto. Nyatane anggone nandur silaturahmi ora pedhot. Nggih. Nek kala wingi mantu sakniki rabi niki duduhne bahwasanya silaturahmi tetap berkesinambungan. Ya. Tidak ada putus. Oh iya, sing dengenane rabi mantokne anak lan putra lan mantune. Saiki alhamdulillah Bu Kolim wis ketemu jodone serabi iki nggelar wayang kulit bengi iki. Kok Bu Kolim piye to iki? Sik. Pak Misni sing kagungan kersa iki. Kok Bu Kolim temu jodone piye to iki? Dengane kaya manggone kene to. Lho. Apa ning kene to mbiyen? Ya gene mung wae padha papan panggonane. Ning beda sing digawe. Sing duwe gawe. Lah kowe iki jan ora maca. Tak kira lek Bu Kolim ki rabi temu jodone lho. Lah Bu Kolim rabi ora ya bojone iso diluk-diluk semaput. Lah ketrak susu kadaluwarsa niku mbahmu. Anu Mas, iki mau rong tembang apa telung tembang sing panjenengan ngaturke iki kudu ditegesi. Sing pertama ira-irane Mak Plong. Iki jane surasane Mak Plong ki sing Mak Plong ki apane tas ngopo kok terus plong ki ngopo? Plong ki tegese plong atine, Pak. Nah niki plong atine Pak Misni iki iso ndapke putra lan putrine nyatane loro dadene siji ing dalu menika. Iki ndudoke ora duweni jiwa mban cinte mban ciladan, ora mbedake anak mbarep lan anak sing nomor loro. Kabeh direngkuh, dirangkul, dilungguhke, dimban dindit, kondene disenengke siji ya disenengke bareng. Oh, berarti lek diresapi, dionceki plongmu karo plongku ki beda. Saged. Lek plongku angger bar plong aku terus ngluyur ngopi ning Rejo Tangan. Mergo wis mak plong. Plong biologisnya. Nah, secara hubungan rohaninipun. Sak karepe lek ngarani sing penting ngono kuwi. Ah niku lak plong mungguhe nggon babakan penggali sing ngomong sapa? Tok kanca ki plong bar kok kidul nyatane ya malah mumet bayare lah. Lah kuwi beda panggonan to kok iso. Wong niki dalu niku karepe Bu Pak Misni. Pak Misni ya. Leh nglenggahke putrane dirabekke bareng ki karepe apa? Ben ora duwe cemburu sosial. Betul. Ora duwe iren-irenan. Wong dadi mergo pancen ana Mas, cok kala mangsa wong tuwa ki lek putrane umpama telu, sing siji sing pertama rabi ditanggapke wayang, tanggapke dangdut. Ning sing kaping pindho mengko lek ngantari tanggape sok dadi pocapan. Saiki kowe iki beda cara karo anak. Dhisik emas kok tanggapke wayang aku ndak coba bedane apa? Iki sok dadi kawigatening para sepuh utawa wong tuwa tumraping para putra. Mboten sah tebih-tebih. Kula kalih Mas kula niku ya dibedake kalian bapak riyen. Suwargi. Nggih. Kula ki sunat wae dibedake kok. Sunat kula tenggene calak. Sunate Mas teng dokter. Lho. Dhisik mongko dhisik endi iki sunate? Sunate dhisik niki. Heeh, ning kono dokter sampean? Kula calake, Pak. Calak ya apa iki calak? Lah jenengan iki Yoswane sepuh ning ora malah paham kok. Heeh. Calak niku nek nun sewu nek jaman riyin sunate mboten damel anu napa? Laser. Damel welat nika. Peso sing iso dilepit nika. Tur ora dijahit ming ditemplekke tok. Enggak didondomi. Mboten. Lho, rungokno. Niki malah gawe dokter dadine malah ra karu-karuan. Kuwi dirungokke wong wedok-wedok labi wong lanang, ling labi wong wedok-wedok nganti direwangi sunat, didondomi, dikethok. Kuwi jane sing dilabi sapa? Wong wedok. Lah iya kuwi. Kuwi ya urusane karo plong kuwi mau. Heeh. Nah, terus? Lah, kula kalih Mas niku biarpun dulu historinya tidak sama, tapi kita harus meletakkan jiwa ikhlas. Ngoten lho. Kula kaya Mas Yudi kalian Mas Yuda. Mantene jenenge ya meh padha lho, Bos. Yudi karo Yuda. Terus Yesi karo Endang.
Yesi karo Endang ya adoh gojlok jenenge. Yesi, lek Yudi karo Yuda iki rada cecek Yesi karo Endang ya adoh. Maksudnya ki jenenge manten ki Yesi karo Endang sing wedok. Lah iya. Sing lanang Yudi karo Yuda. Lah kuwi rada cecek kuwi ngono lho. Lah kuwi kula manten loro ki wis jenenge wis sakembaran nanggone lengganing damparing keprabon. Ya. Dadi wong tua abot lho sampean koyo Pak Misni ngene iki coba. Lah abot nyapa kesusu tuwek. Lho. Kok retok tuwek piye to? Umur kuwi saya tuwa saya suda, ora kok saya tambah. Umur ki saya tuwa saya suda. Suda napa suda? Ragane ya suda, rupane ya suda. Sing ngomong sapa? Tangga kuwi malah saya tuwek ya malah ragane saya tambah gedhi sik ngono. Lho, kepiye kuwi? Saya lemu kok. Lho, kuwi lak uripe to, Mas. Mergo ayem. Mula Pak Mis niki nuwun sewu, Pak. Heeh. Ngeten iki coba yen mbok delok. Ndi, Kok Pak Mis? rabekke siji wae abote kaya ngono kok langsung loro. Ya langsung loro no, malah ngirit tok. Lah kok malah ngirit? Kok malah ngirit piye kowe Lah iki? siji-siji nanggap wayang yo entek akeh gojlok jane iki. Oh iya ya, Pak ya. Burialung dadene siji ngene padha ngirit. Maksudmu anggarane ngono to? Nah, berarti Pak Mis niki ya duwe prinsip ekonomi. Oke lho. Iki ora kok perkara materi utawa operasional. Ning sing jenenge wong tuwa, kuwi lak nggon tuture lak mesti digawa. Mula Mas Yuda karo Yudi, Yesi karo Endang, iki kudu ngerti balas budi. Kaya ngene iki coba. Lah nyapa balas budi iki? Yo balas Pak Misni yo. Budi sapa balas iki? Tembunge iki balas budi, sing tegese iki bales budi pekerti sing apik, rono wong tuwa wis Bapak ngragati. jenenge Pak Misni kok nyapa balas ning budi berange? Mas Budi ki sapa? Lho, kaya Yesi karo Endang, Yuda karo Yudi kuwi lak Lah- wis diseneng-senengke. lah iya. Wong tuwa ki lak rekasane kanggo mulyake putra. Lah iya. Lah paling ora besok bocah loro ki kudu bales budi. Nah, kuwi. Balas sing kene nggone Pak Misni nyapa nggone budi berange. Celuk. Tegese balas budi ki besok anak krana diopeni wit cilik nganti dipolo kramakke. Lek wong anak iki wis kepenak kudu bales kebaikan, bales budi. Bapake lho jenenge Pak Misni. Iya, bapake Pak Mis ning tembung iki balas budi. Berarti Budi sing apik. oh berarti Budi Misni. Alah sembuh. Maksudnya ki manten sakloron, kuwi kudu iso nyawang Pak Misni. Loh, apa malah ditutupi matane? Piye ya kuwi? Bapak lak lenggah to. Maksudnya Pak Misni. Kan Pak Misni ya? Nah, sing di, Eh, sing di. Pak Misni iki termasuk Bapak Misni Metik, Kok Bapak Misni metik pripun? Bapak Gigi. Iki lho Pak, iki lho, dhek ora ngerti. Mula kowe iki nggon ranah agama kuwi Ya disinaoni. ya kenyeh. Sik piye? Ben dijelaske ngopo nggih? Pak Mis ini ngopo? Metik Metik iki tanpa gigi. mending sing tanpa gigi kaya Pak Mis ini timbang giginya merongos kaya awakmu. Wong tuwek ki nek saya untune entek, bojone saya tresna. Nah, apa? Lah nek mimik kuweri ya, Pak. Saru sing kau. Iki lho. Ora saru. Lho kanyatan yo ngono kuwi kok ya. Kok sabu kok. Kowe iki marah. Ngerti kau iki. Tegese kene lho, Mas. Pak Misni. Teko ke lho bulurah ke. Eh. Teko. Mas, Ya rambut putih bakale mulih. ya kenyeh. Pipi kisut bakale mlebu bolongan sing ciut, untu ompong bakale mlebu ngerong. Lho kowe iki diwenehi mata sing blalak-blalak. Sik. Pipi kisut Pipi mlebu. kisut bakale mlebu gon bolongan sing ciut. Ya kuwi sing apik. Justru itu yang kita cari. Lajeng jalang purno ini ya, ngerti kau. Mboten ngeten lho. Iki asumsinya jangan kemana. Mas Minto ngendikan ngeten niki ora Kula ngasih ciuti Mas teh lebas. Kuburan iki lho. Heh? Kuburan. Sapa kowe gelem mlebu kuburan? Ora sudi lah aku. Pilih sing mlebu sing ciut kuwi. Ora ngengkel lah. Ngengkel. Iki anggere mainan di komplek ngene iki. ora kok ngono. Maksudnya ngeten lho Mas. Pituwah yang baik, Lah, bahasa bijak Pak yang Minto. becik. Tegese bolongan sing Wis ngerti ora usah dituturi. sampeyan kita omongi. Loh, aku wis ngerti ora usah dituturi. Lah ngono kok bolongan sing ciut sampeyan omongnya lorno. Apa kowe ora demen? Loh, Ya bener. ya demen. Lah iya. Lah ya, bareng apa piye? Wong loro ki ketoke kok senyawa to. Maksud lo ngeten lho, Pak. Rambut putih bakale mulih. Ya. Arep kepiye-kepiye awake dhewe kudu nrimo ing takdir manut kodrat. Apa sing wis diwenehi marang Gustine. Kowe nuwun sewu lho.
Kowe tuku baterai kae Sentolop. Ngerti? Baterai kan Ngerti ra Sentolop? Center. Nah, kuwi nentel lak mbok tukokke baterai. Iya. Kene iki. Diluk-diluk lak mesti nukokke. Iya. Kowe diweni moto tanpa ragat lho. Tur ora ngeces. Tanpa setrum. Mbok ki ndelok sak lawase urip ya kenek. Moto jelas ora ngeces, lek lambene klitik iki ya amen ngeces. Ki apik lambene, sampeyan malah ngisore tas. Kowe rono nek to kowe. Tuwan to kowe. Ngeten tau. Kowe iki mula ngeten iki lho, Pak. Heeh. Bapak Misnom niku anggenipun lenggah anu Pak Misni. Pak Misni. Pak Misni wonge mesti ana. Nah itu. Belok yai niki lho. Ngerti apa mboten? Nah, ngagem batik coklat kuwi Pak Misni. Wah, apal lho kula niku sapa mriki yo. Aku ki ngomongi mbok menawa awakmu ora ngapal. Pak Misni lho, Pak Misni. Engkang pundi? Yang mana to, Mas? Aku iki ku ngrajekne kayu ning kene iki. Nggih, yang pundi? Lah. Langsung to the point. Nah, Yang mana, di mana, dan siapa, dan lenggahnya di mana? Kowe iki mesti ngetes tau dieting aku. Lho ora tak tes wong biasane ngapur kok. Sendel Pak Misni. Lah. Pakai mantuk. Lah kuwi jenenge wong globoe ngono kuwi, Ngene Mas. Bos, iki mantu. Mantu ki sing dimane-man Wis wis metu metu. apa meneh sing digawe Pak Misni. Pak Misni iki alhamdulillah insyaallah ndapke putra lan putrine kekarone iki insyaallah bakal pinaringan berkah barokah dadi teman-teman sing sakinah mawaddah warahmah. Mantu sing diman-man wis metu sambunge tembang dadine makplong. Makplong. Ah, Makplong ki saka tembung maksude utawa karepe wis kasembadan, plong ki plong atine wis ketemu jodhone. Iki lho. Pak Misni. Ya. Pak Misni ki saka tembung miskaruni. Mis ki saka tembung ora miskin rasa, ora miskin sedekah. Nyatane bengi ki sedekah nyenengne wong sakmene mbane, insyaallah Pak Misni bakal dikebake rezekine. Sugih ora malih, penak ora ndangak, sugih bondo ora pamer Dodo kuwi Pak Misni. Niki niat lan kajate insyaallah disekseni kalih Gusti Allah Subhanahu wa taala, besok bakal pinaringan berkah barokah sing linuwih rezekine, Pak. amin. Kuwi lho. Lho, Wah, ngoten lho, Pak. Omonganmu kok teteh to bengi. Delok imang apa? Sebut dudekne ira. sampean ndak ngerti mergo apa sebabe kok Mas Tutuk teteh ki Apa, ngopo? Bos? Semangat, Semangat. Pak. Mergo sanding komplek. Luker nih, kucing nih. Ini kucing ngono sampean mesti Pak kucing. Misni Lah. itu profesinya apa coba? Tukang geraji. Graji sing digraji lak kayu. Geraji saka tembung graji. Gerah ki saka tembung grayah-grayah, Pak. Nah, iki sing demen aku. Gerayah-gerayah ki saka tembung gerayah-gerayah rasa. Nggih. Tegese digrayahi rasane anake terus dituruti, insyaallah apapun bentuk kemauan anak yang baik, insyaallah bakal dikasembadani. Ji ki saka tembung jimat. Le Yuda karo Yudi, mantu lan mantune. Jimate awake dhewe urip ning alam donya ki ya wong tuwa. Bener, Nah. Mas. Selama enek wong tuwa, kowe bekti iso nyeneni wong tuwa, insyaallah uripmu bakal mulya. Nah, ridallah fi ridha waliden wasutullah fi sutil waliden. Ngene iku. Wong tua mesti mulyake anak. Ning urung mesti anak iso mulyakne wong tuwa. Wong tua iso nyenengke anak. Anak urung mesti lek nyeneni wong tuwa. Lah iki lho, ngene iki Pak. apik. Iki lho. Wong tuwa iso nyenengne anak 5, ning urung mesti 5 anak iki iso nyenengne wong tuwa Posisi sitok. bener. Bener kuwi. Kuwi lho. Wong tua iso ngedusi anak 5. Ning anak urung iso mesti ngedusi wong tuwa. Lho kuwi lho. Lah, kuwi dirungokke iki. Dadi Pancen anak iki kudu iso nyenengne wong tuwa. Weh. Bekti karo wong tuwa. Sampen Loh, bekti lho, Bos. Ibuku ki aku ki mulya, Pak. Ning ibuku kudu luwih mulya saka aku. bener, Mas, Nah. bener, Mas. ibarate wong sukses. tua wadon kudu bener Lho, nggih lho, dimulyake. Pak. Wong tuwa apa meneh wong tuwa wedok kuwi kudu dimulyakne. Mergo nalika ngandut 9 tahun 10 wulan kuwi lak suwe banget ya. Tumor apa piye kowe iki? 9 wulan 10 dina. Lah, kuwi lho, 9 wulan Kok 10 ganteng ya pekok kowe iki Lah asline. kuwi. Nalika kowe mbiyen lahir, Lahir, sing ngerti niki lahire, Pak. Kula niku lahir rekoso lho, Pak. Kok Sing rekoso? mulya-mulyane kowe lahir. mungkin lho. Lahirmu piye? Aku lahirku penak kok Mas Minto. Ya. Kula iki lahir riyen niku nun pangapunten. Jaman semonten nika lak lahir kula niku mboten salah Desember, Pak. Desember. Desember niku tembunge wong Jawa nggon pangucape lak gedhe-gedhene sumber. Ya. Gen riyen nalika kula lahir niku jan kepomo tenan, Pak. Wah. Bapak kula niku lak pelawak siswa budaya, Heeh. Pak Jolega. Pak Jolega. Niku riyen entuk penggemar dokter spesialis kandungan yang di Surabaya.
Ibu nglairke kula niku kula jan ketampa nika, Pak. Mergo kedekatane karo dokter iku mau. Dokter, kula iki ibu lahir langsung dibawa ke Karangmenjangan. Wah, spesialis kandungan. Kula lahir dilebokke nggo tabung gedhe kok. Open, Pak, teng open. Metu dadi roti, metu dadi roti. Dadi roti kowe iki ora ngerti. Di open iki tegese dilebokke ning papan yang tertentu ana lampune ke. Iku blator. Nah, iku lho. Di iki lho Mas, didakoni ning kabulator kae. Oh ya padha pekoke iki, Pak. Kae lho Mas kotak kaca bening kae lho. Sing bener kuwi isolator. Dimasukkan situ Mas saya. Begitu saya di situ terus diopeni. Wah, Masya Allah, Pak. Kula ki mula kulit kula ra iso ireng napa to. Susu kula pilihan piye. Iki lho. Tenan. Kula ki metu ke nggene open niku ditampa kali biduan, klambine putih-putih niku. Penyanyi dangdut. Kok penyanyi dangdut ya, Pak? Pura. Lah biduan iki Perawat. Bidan, perawat. Ngoten lho. Wah, lah kula jan asli tenan, Pak. Pokoke diprioritaskan ben kula ki sehat tenan. Pokok jan kepomo bayine jenengan. Delalah ibu seneng. Lho kok basa niki lahir niku ibu nangis. Ya kok ora padha karo nasibe anakmu sing jauh. Dadi pas sampean iki nasibe wong tua pas apik-apike rezekine oke dasare caket karo dokter. Nggih. Laire Mas kula niki pas Januari paceklik. Tembunge wong Jawa mbiyen kuwi kenek pagebluk. Pas Januari, Februari, Maret kuwi jan angel kabeh. Maret kuwi seret, Januari hujan sehari-hari. Iya. Laire niki pas rendeng nika, Pak. Ketoprak ra tau main. Utang nggon bank plecit akeh. Heeh, terus. Delalah lahir. Yo ngalah. Kula ki melu nelongso. Ibu buka weteng nika. Heeh. Kelaran. Iya. Kawah metu. Sur. Niku enten nek 3 ember. Laire kae. Nggih, Pak. Dene ibu kok sami terah. Kula itu ora lek 3 ember wayahe disaring tinggi umben yoga-yoga. Jane metu apa diperes. Kowe ra ngerti kok. Aku dicitani ibu. Aku Kula dicitani ibu Amita. Lah kok walah le masmu tenan rekoso. Paceklik bapakmu ra ndek dhuwit utang pang plecet akeh. Ngono kok ya kesusu metu lek denane arane peceklik lho. Lah wong pun kadung dadi tadire to, Mas. Lah kok pun buka 18 Mas niku medal. Buka 18. Nyapa ndak buka selikur. Kuwi jane meteng apa ruko. Kowe iki mbiyen lair yo buka 8 9. Wong ndasmu kaya lapangan kok mbiyen. Kuwedi apa ngono. Kowe ra ngerti kawahe 3 ember lho. Kowe iki ra ngerti kok. Lah, basa lahir, Pak. Udan terus bapak golek ubetan. Golek ubetan. Ben karepe iso nggih nempur. Lah kok ibu nu jam 2 bengi nglarani wetenge. Waduh. Pendaran hebat. Golekke mobil siaga. Kok siaga pripun ditandu? Lho, ditandu wong maine teng gunung daerah Wonosalam ya kok. Allah digotong. Gotong, Pak. Getih niku udakara nggih. Leh netes nu enten 15 kilo. Adoe tetesan getih. Kuwi umpama ditadhahi pirang liter. Dadi didih. Dia matang. Lah kok terus ibu niku didukke, Pak. Mudhun ke nggon niku lah kok mlangkah ngen ajeng mlebu rumah sakit. Iya. Lah kok bledek niku muni, Pak. Dor. Lah kok sirahe niki iso metu maklum gitu. Saking kagete ibu. Nggih, ibu ya gugumun. Waduh, engko nek nganti keguguran piye iki? Lah kok dase niki metu nek toleh ngene. Ngiwo, ngene iki. Jane bayi kok nyambing. Kula ki ya mesake, mosok kaya ngono ki to Bu? Iya le Mas mungkin kaya ngono kuwi. Lah kok no ajeng mlebu melih, bledek muni melih Mas. Dor. Niki kaget dase mendelep ngene. Dadi arep lair ki ndase mlebu metu. Akhire bledeke rada kerep. Dia dadi kula iki metu mlebu. Akhire buwe keri, Pak. Lah kok bar ngoten niku nuwun sewu. Tenggene napa perkandungan niku lho, Pak. Persalinan niku lho. Nggih, heeh. Mboten ngatasi. Ngatasi. Akhire digawa tenggene dukun bayi.
Sing mbomone kok pertambulan tok. Dibeton dukun bayi. Dukun Dibeton. Ketoke ganteng ya cangkeme bosok. Dukun bayi kok dukun babi. Dukun bayi. Dukun babi. Tenggene dukun bayi, Pak. Iya, dukun bayi. Lah kok bayine umure pun udah kawis lho, Nggih. Heeh. Hampir 95 tahun. Ning sik kuat, Pak. Sinten niku? Dukune bayi niku. Umur 95. 95. Wah, sih kuat. Loh, kuat, Pak. Heeh, terus. Nah, gandeng bayi niki lak bayine pun keloro-loro. Ibu niku dirujuk tenggene rumah sakit. Heeh. Niki ditinggal titip dukun bayi. Betul lho. Loh, ibuke krono bar melahirkan, Nggih. digekne rumah sakit, Iya. iki ditinggal ning dukun. Bayi, karena ibu sudah terlalu mengeluarkan darah itu yang bisa dikatakan degradasi. Harus perawatan ekstra. Nggih. Terus? Degradasi matamu. Kentekan cairannya lho. Bal-balan piro. Iki cengengesan to. Aku iki wong intelek lho. Intelek kok pekok. Degradasi kuwi. Kentekan cairan kae. Jenenge degradasi. Dehidrasi. Oh iya. Degradasi bal-balan. Lah niku kita ngalo ya koclok. Nah terus? Akhirnya ibu dirujuk ke rumah sakit. Karena sudah dehidrasi. Lah terus niki akhirnya diopeni dukun bayi. Nangis. Basa nangis lah Masya Allah. Lah kok terus mimik niku susune mboten enten. Lah kok Roro ki diopeni kirik niku to, Pak. Kirek. Nggih pentile teng perengkil ngeten niku. Berarti dukune bayi pas ngingu kirek. Nggih niki ya senenge ram kok ya. Dicol itu dungkeri kirek ya mek meneme au ngoten kok. Akhirnya aku gedhi kiri tak goleki, Pak. Heeh. Wis tak tambul lah kene. Mulane wong ki aja sok semena-mena. Arepa kepiye rupa kaya ngene iki disyukuri, rupa kaya ngene dinikmati. Kaya Mbah sapa? Mbah Wisni. Ki karepe apa to? Mek ngentekke ragat ben anake iso nikmat. Nggih lah. Menikmati. Syukur marang Gusti krana nggone dipareng rejeki kang luwih. Digegemo dhuwit ya bakal entek. Ning yen disrononi krana kanthi sedekah utawa sedekah lillah. Kaya ngeten iki dongane wong sak meten iki saya gedhe anggone leh jurung donga marang keluargane Pak Misni. Ya. Mula sing dirabekne ya aja seneng-seneng. Ngene iki sok ya mikira sing teko akeh, sing becek akeh, kuwi ya cateten sok balekne. Lah, kuwi. Ngono lho. Wong ki lak nun sewu, kaya wong nabung to, Mas. Ya nabung iki didelok-delok. Kepiye? Delok-delok piye? Ya umure. Lho. Lah nyapa kok umur? Pokoke becek lho ya. Terus ketoke sik umure sik 40 tahun lho ya. Heeh. Becek rada akeh. Mergo nutut tak disuk ben balekne. Nyambut gaene. Ya. Terus Saya sing dibecek umur 10 tahun, SCTI. lah ngopo kok tuwa sithik? Umur karek bonus lah mungkin balekne ngono kan. Kuwi jenenge wong ra ikhlas, wong diarani wong seduluran nggone Sosial ki aja nyawang umur. Sing kula maksud niku dadi wong becek ki aja golek balen ning niatmu ki ikhlas sedekah iki ngewehi rezeki sedekah insyaallah apa sing mbok sedekahne insyaallah bakal oleh balen saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. sapa wae sing gelem sedekah mengko bakal nampa piwales sangka Gusti Kang Karya Jagat walau yang disadok apa sedekah iki apa wae. Apa kuwi mau wujuding duit, apa kuwi wujuding daran, apa wujude hiburan, kuwi bakal nampa piwales saka Gusti Kang Karya Jagat. Mula kang saka kuwi saiki Mbak Sulis kon jumeneng kon nembang. Nek aku ki karo sing digawe paling ora mesti tak ngeneni yo. Pak, mangke dipun pundhut gang 100 nggih, Pak. Kagem gantosipun kula penjang timbali. Ku ning ndi mesti tak ngono niki. Idep-idep leh ku nandur silaturahmi. Berarti nek cara buuh tak ya pekewo. Wis kon motong 500. Aku ya ngono. Kene koyo Pak Misni wis koyo dulur to. Heeh. Pun Pak ngen kula jangan potong 500. Idep-idep kula nggih. Kaya kaya kok duwe dasar ngono ki piye? Lho, mergo kula sing nanggap niku koyo dulur, Pak. Oh, Jenenge gawe ngoten. golek ngono ben aku tak matur Pak Misni, Pak, kagungane Mas Dujo dipotong 500. Nggih. Lah apa wis lunas ya aku nyambel. Hah? wis lunas to. Wis lunas lah mungkin dipotong. Tiwas kon arepe mengajukan Iki ora mungkin mengajukan iki wis entek iki wis lunas. Kita ya lunas. Yo, Mbak Sulis. Sik iki mau tembangmu lho, Pak. Insyaallah. Lele. Coba kan Dik. Dik.
Ya kene itu. Sulis ta? Coba bareng sindene ben ketok mutokharab coba piye? Sulit mesti. Nadane lanang, Bos. Mau nene. Nah, gitu. Coba dong, piye Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Maulana Muhammadin. Kancane selawat dandan iku. Jane iki pindahan kolor. Cek Mas Tokno wae, Mas kuwi mergo lem idep kuwi mau ora pati rasa dadi nggih kedhep kuwi gondal-gandul. Wis tak omong itu, lem ki ben rasa ki limen idep nggih lem Alteco lho. Ben kelecak mripate napa? Iki panjenengane Bapak Nur Kolis Wonodadi. Nggih. Iki rawuh. Oh, Cap. Pak Nur. Pak Nur. Pak Nur Hadi. Pak Sehat sapa? Sapa kuwi? Pak Sehat. Sapa? Oh, Pak Sehat Nur Kolis. Iki ya rawuh. WMC Bojonegoro langsung di TKP karo Mbak Rifana kuwi ning Gamelan. Siap. Coba Mas, jek tak coba kok sudah. Ayo Mas. Bareng kanca-kanca. Ayo. Tuh. Mbak. Ciro lupat. Allahumma sholli wa sallim ala Sulis. Sayyidina wa maulana Muhammadin. Adakana bismillah sholatan wa Imatan bidawamil ilahi. Bang iki sing digawe asmane Pak Mesni. Ya, Mas Putu. Masya Allah, piye iki jane? Katmu Gus. Bang iki sing digawe jenenge Pak Mesni. Ayo. Ya kaya bocah-bocah ki mau lho. Bapak Misni senajan sepuh cakep sekali. Ngagem sangka dipirsani ya seneng ngaji. Insya Allah sregep sowan para kiai. Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin. Adakana bismillah sholatan daimatan bidawamil ilahi. patungake sing dadi temanten anyar. Ayo sampean iki lho, Apa ki? temanten anyar. Ayo. Piye to kowe iki jane kok Piye, ndang piye? cak-cak ngono lho. Mikir kok kucluk jane mikir. Tak dongake sing dadi temanten anyar. Muga-muga nganti besok aja nganti bubar. Mung walengku sregep ana anggonmu ikhtiar. Ya. Iya. Ayo iki. Kowe nyawang rono lho. Karo mikir iki lho cocok iya. Kok nyawang aku ki ya ngopo kok iso. Dadak lho. Ora dadak, pinang delok kepinteranmu kuwi lho, jajal. Kuat Bos. Yen kobar main. Nah, tak dongake sing dadi temanten anyar. Nganti besok tak dongakne aja nganti bubar. Aku mung maling saben dina sregep ikhtiar. Engko bar main aja lali gendang bayar. Kowe iki wis dipikir ora sandadak ngono. Penting aku lho. Manten lanang jenenge Mas Yuda, Mas Yudi lan Mas Yuda. Insya
Insya Allah kakung loro tidak kepriting agama. Dawa mentok. Ah, tembangnya Mas diaturke. Malu Bojonegoro sambung wanci dalu ingkang dipun suwun Mbak Sulis Eva. Nganggo bawa Mas, coba digandrung sing apik. Lagu itu apa? Sambung wanci dalu. Elok to, Bos. Pelok sing bawa jenengan nggih, Mas. Oleh Nggih. Sulis wira ketemu. Apa, Mas? Wira ketemu Pak. Irung kuali. Mas, iki tuh irung. Gelungan, Mas. Irungnya iki lho, Mas. Ya, kaya kapan deh? gawe pamintaku kok. Monggo. Ya wis. Kuwi ta. Biasane ke lho, Mas. Ya ya, tak boleh ya. Nggih. Lah wis paketan. Datane yo kuwi. Aduh. Wis aja ngantek iki Mas Joko Kluduk bawa ndak karu-karuan kok Mbak Lili coba kaya apa. Duh. Wong ayu. Duh duh duh. Wis to. Empun. Pamintaku nimasito ase atut runtut Ayo dicedhaki dirangkul. Para runtungan dia jeneng sulis manut marang pun kadang ya biaje. Injih, Kang. Wis pirang dina iki pun kakang ora kambon marang sawijining wanita. Pirang-pirang dina pun kakang ora kambun. Ben kakang suwi minggat. Mriki Kang Mas kula amboni Kang Mas. Ya kono ndang ambon ana lis. Diajeng pergiwa gawanipun kakang diajeng. Gawan, nek gawan ku nek tanggep garwa lak susah to. Ku nek meni garwa lak ya mleset to, Pak. Iya. Man patih. Man. Wonten dawuh. Dika kula utus ngawat-ngawati wonten ing paregalan ngajeng kados pundi man patih. Wonten satur ingkang lumebet wonten ing kadipaten menika. Menawi badhe wonten satur ingkang lumebet cekap kula ingkang badhe ngawunaken. Ngawunaken. Ngalahke ngono to, Pak. Iya. Coba diajeng. Baleni mboten wonten apa nggih coba. Wonten satur ingkang badhe lumebet wonten ing praja menika. Yen kaya mangkono. Sik baleni ya, Jal. Tak sawange cangkeme kok kene ya, Jal. Yo engko tak kirim ning awak coba, yo. Man patih, Man. Man patih. Kepiye nggonmu tak utus ngawat-ngawati ana ing paregalan ngarep rene, Man. Yo, kaya apa? Muni yo. Pak dereng dipencet, Pak. Wis tak pencet. Lah pene keras Kuwi lho tak pencet yo ora krasa to, Lis. rai kok dikular ya. Wis jane menungso apa batang iki. Apa nek kene laler kono laler iki lah ya. Mula sirah iki ganti sing apik ngono kok iso. Lah ganti daster. Coba diajeng nembangun diajeng. Datang kinggang ing salin. Ing sarina Diajeng Sulis. Sasuwene aku rasa petemon lan kowe diajeng Sulis tak sawang bokongmu kok ketokne mrenuk Sulis. Lah wis kene giyetik ya. Kowe dadi anu dadi Wong. Kok pergiwa piye to? Anu dadi apa jenenge? Iki Antareja takon bapa lakone Antareja takon bapa. Pergiwa. Anu Mas didapoke Jotho Srini Jotho Sini. Kok Jotho Srini? Jotho Srini lah bojomu. Jotho Sini. Mau Jotho Srini lho. Hah? Jotho Srini. Jotho Sini, Cok. Dosa. Ben, dosa awakmu ora apa-apa. Coba diajeng man kono ing arep diajeng. Diajeng pergiwa garwanipun Kakang diajeng. Ya gini kowe pirang-pirang dina iku ora marak suwana ing Kadipaten
Lajeng pergiwo. Lajeng pergiwo. Wonten dawuh Kang Mas. Gatut Aku kangen banget marang kowe lajeng pergiwo. mekaten ugi kula kapang sanget kalian panjenengan. Yo gini kowe ora menehi rasa sing kepinak. Tasih kathah tiyang mriku. Coba rung-rungen bendaramu putri Biyung Ban. Datan kinggih serembut lamun adoh caketing Diajeng pergiwo. Kakak. Manusa ndak pundhut karo diajeng. Mosok cangkem dledek. Iki ki nek lifikane petengan kowe ki ra ero kok iso. Kira-kira mun dipitih coba. Apa kowe tresno marang aku diajeng pergiwo? Mboten priye kang kula tresnani kejawi panjenengan. Wiwit esuk tekan sore aku mung katon-katon kowe pergiwo. Mekaten ugi kula Kang Mas Gatut. Kula menika tresno sanget dumateng panjenengan. Pergiwo. Wonten dawuh. Pergiwo. Wonten dawuh. Aku ora bisa nglalekke kowe pergiwo. Mekaten ugi kula mboten saged ngalahken panjenengan. Apa kowe tresno marang aku pergiwo? Kula sanget tresno dumateng panjenengan. Buktimu tresno marang aku. Kok dadak mencolot iki ya ngapa? Saking tresnane. Saking tresnane ngono. Dadi mencolot terus ndang mbok CTT langsung. Cinta tak terpisahkan, tipis-tipis. Coba kowe tokno swaramu kaya Biyung Ban. Ayo coba. yen cedak Kula mbobot Kang. Kowe tak kapak-kapake kok wis simet. Sisipun menika menapa? Simet kuwi meteng. Alah. tansah Pergiwo. Yo Yo gini suaramu apik pergiwo. Aku saya kesengsem marang kowe. Tresnoku sundulane pergiwo, kowe ora bakal tak lawekke. Aja to marang pun Kakang ya pergiwo. Mboten badhe kula tepih kalian panjenengan. Mergo aku kuwi kaya bojomu. Mekaten ugi kula kawula. Raiku mbok graji. Brengosmu kaya graji kok iso. Mas, lho wong enek sing ayu ning kene kok ya sing Wah, rambut pergiwo. Tutukno le menembang. Aku rak ning kene ya pergiwo. Lah ya wong ana sing ayu kok sing kaya blacekan sing digunakke lho. Yen penyanyi mboten wonten amargi penyanyi menika kakung kalah putri. Mergo kuwi sing baturi kowe. Nah, Lagi kaputus. Tapi Bang Kidul kena 1 second ya. Besok kapan yen cedak? Besok kapan yen cedak? Lah nggih tak tambahi besok Ya, kapan apik. yen cedak? Yen cedak tansah mulat sida asih
Pendo mimi lan mie goreng. Mie tuna. Ayo coba. Pendo mimi lan mintuna. Katur dumateng kadang saka kepolisian Polsek Sumber Gempol Mas Edi Susanto. Nimas anak tepi wajib sida apa ora Sito. nah iya sida apa ora sida asih Mugi ngatur Mas Doni Iswara ing saka Tulungagung. Nggih. Mas Edi saka Polsek Sumber Gempol nyimak saka kantor kepolisian Sumber Gempol. Ya, Bapak Babinsa, Bapak Kantipmas yang bertugas malam hari ini. Ya, uga Bapak Kades ing Desa Kunir sak prangkatipun. Monggo kanajeng tembangipun sambung wanci dalu dados. Yo.
Mas Sugiono yang saking Surabaya. Putri Sulekha Rosi Sonyowarno Bika Kalesrono. Iki uga ana salam saka Mas Tarno Tania. Oke, Jakarta. Ugi kadang kades sing saka Tajinan Malang Oke. menika nggih kinten salam dumateng Sekar Gadung. Siap, Bos. Ya. Dibablaske Mbak Punjung karo Mbak Luki diaturi jumeneng. Kaya ngapa? Sepote Mas. Yuk Mbak Punjung, Mbak Luki jumeneng. Dados yuk. Pundutan saking tuan rumah request lagu setunggal lamunan sekti nemen janji ka janji nanti ka nanti. Iki sing dipilih sing di coba. Kowe milih endi? Milih lamunan apa kene? Milih sakti. Neno, ayo dong. Neno. Nemen janji ka janji. Terus? Kuwi kabeh kudu dinyanyeni. Kuwi kabeh kudu dilakoni. Ya, enak sekali. Ya sing ndi iki tembange? Coba. Punjung. Nemen Mas. Waduh. Nemen. Ya. Nemen. Nyapa tembangmu kok nemen? Ngena kuwi uga curahan hatiku Mas. Apa kowe gelem karo aku? Alah, sama ndemucu. Yo nek ning panggung ki profesional wae. Berarti kalau di panggung itu milik orang banyak ya Mas. Milik- Perlu. Ayo. Ayo. Ha iki garangan plengok mbok. Wah. Kata pulang. Iso. Ini jajal apik-apik Dik. Coba Mas duduk sama itu toh. Jangan Nemen. Bos, sama ini di sana diduetin. Ini nih tipe wanita yang jinak-jinak merpati. Kok tahu kamu? Diam. Iya. Kan enggar peteng lu dekem mati. Kok petang dekem toh? Ya rono jepeh. Ya lek pawakane Luki pancen Iki, ngono iki, iki. leres. Glendam meneng. Golek dijak jagongan iki Menang, Susu di golek panggonan sing saya peteng terus ndekem. Terus itu ngendok. Yuk, kaya ngapa? Nemen Mbak Luki, Mbak Punjung dados. Yuk. Sekar Gadung Indonesia. Bapak Oka Wibowo Amsterdam. Iki ngersake bajing luntat. Ini mengke ingkang joget anak wedok Hani Kusuma. Oh, dados ngagem gagrak citanduwinan nget nika. Nah, ning sadurunge nyuwun bungan Mbak Bibit karo Mbak Mas uga ana kebutuhan saka penggemar nyuwun taman juruk kaya ngapa? Langsung nganggo irama sigrak rancak. Yuk dados Mas, yuk.
menghormati musisi kok. Kudune deng tak dung tak dang tak dung tak dah. Deng ngono lho, Bos. Baleni. Saka Mbak Imas dhisik coba. Musisi ki lek gaekne. Iki sebabnya wis pas. Iki lagune iki wis pas ya Imas ki Taman Juruk nek sampean ki Taman Makam Pahlawan. Jadi Ojo. Coba. Yo Mbak Imas. Piye Mas di briefing dulu, di Sing briefing dulu. tuwa welinge aja nganti laleh. Oke. Yo. Ya. Jan bokonge gede Sing kabeh. tuwa welinge aja nganti laleh. Deng ubah. Deng. Asik, lulus. Wes, karek nampa ijazah. Aja ngising-ngisini lho. Iki barang terakhir, jeng lakone makrib. Iki ditambahi iringane beduke kudu muni Mas. Ya. Disesuaikan karo sing meragakan. Aja ngising-ngisini ya sayang ya. Sik. Sak durung obah. Anu tukang isa-isa kae nek bak nganggur ora. Lah ngopo kok golek Bang? Wah, iku nek nganti blambang lah ya susah. Iki wis Oh, tidak bisa. Tidak bisa, itu kemarin, sekarang sudah pengalaman. Wes tak lakban. Ini sudah dikasih spon sofa. Oh, wes tak lakban. Coba. Sing tuwa welinge aja nganti lali. Terus. Jan gas. Oh, Wah. Iki golek kerep malah kok sponsor sejat WC. Ngesane kancaku dorek lho, Mas. Awakmu ki gawe budaya to, ora pas karo instrumene kok. Loh, lah panggil Iramakne. Deng Sing tak dung tak deng Mas. Sing tuwa welinge aja nganti lali. Deng. Ah, Sing halus. Tapi yo ndak wangun ya mergo Sing halus bokonge lho, sayang. bokonge kaya kampret ora patek wangun. Kampret ki condot. kecalis. Sampean ki lho bojone dhewe atau didelok kulino ndelok bokonge kampret sampean. Mas Lutuk mau leh memberi arahan ngoten niku Cabi. Halus lho saya. Sing tuwa welinge aja nganti lali. Aduh, lah kok terakhir duit lah kok mencret. Astagfirullahaladzim. salah neh. Ora lho. Ya Allah. Mas Lutuk, Dalam Pak. jenenge Pipin ngombane bokong sok rembuk. Apik-apik. Kowe Apik iki Mbak Sulis ya, Jal. Mbak Sulis coba. Ya, Mbak Sulis coba. Iki Ya, paling coba, apik coba, dhewe coba. iki. Boleh lah sulis. Ya aku lek ndak Mbak Sulis pokoke ora. Sulis ki jadi apa? Alis. sing tuwa welinge aja nganti lali. Sik. Aku ketutupan Mas Kluthuk, Mas Klidik, aku ra iso ndelok. Ini rodok nduk coba. Pak iki yo butuh hiburan. Dalange yo golek kepuasan. Golek kepuasan suguyo bokonge Kluthuk kaya bokong kampret. Yo, coba Madu Brono. Sing tuwa welinge aja nganti lali. Wes, pun puas. Wis anyang-anyangan aku. Ya wes. Gede aku. Sik. Nah, ayo tenan. Wah, lah iki. Ceklono Bos, ceklono. Ngawur rek. Kelas, kelas. Iki marem yo boyok lho iki. Obat nguntek kok. Hop wis. Bos, iki nek ra ndang ditangani iki obate ora sah duwe obat pil, langsung cair rek. Ngono. Awas. Tung gentak gentung. Matane
ngapa kok cengelku barang iki lho. Iki lho bokonge wis cemawis iki lho. Lah ndasmu koyo bokong iki. Ayo kene. Tah iki jan ora iso. Juga sik. Hah, kene. Ngawur rek kowe iki kok. Mas. Aku lek dicedhiti bokongno pira-pira tak tuku. Ngono Pak, iki termasuk penyakit iki. Nah. Kaya pitik ape mbok duwe. Genti, saiki Mbak Punjung, coba Mbak Punjung kaya apa bedane nang endi? Bang tak kene mbok. Aku yo adik biadab. Ayo, iki sing titis Mbak Punjung karo Mbak Lilis wong loro, coba. Ayo. Entuk jamu kowe. Ayo. Sing tuwa-tuwa coba kaya apa ayo. Kaya manut lah. Banyu bengawan sinara cahyane bulan lira sewu tian alira buka kenangan cecek Oke, sip iki apik iki. Apik. Ya. Bon apik. Ganti. Mas Luduk Ganti. ya Ses ya. Ses api ya Bon sip ya. iki sik anak didiknya Iki anjal aku bisa tak ganti saya. iya Iki gurune pinter pinter iki. gurune ya Anu Busri. oh ya oke kebu niki Bu Kena dicoba kena mambengi ya apik ngono. Apik. saestu monggo Bu monggo kagem Wis, tenan lek ngantek Busrini gelem ngangge gaya kaya ngono ki engko bayarane tak kon ngepek kabeh. monggo Bu monggo sareng-sareng kula derek monggo Bu Busri iki ngagem jilbab, gak mungkin. Lah ngapa to? Ya iki Pak Direk tuh Loh, menjaga etika budaya. kan gerakan Ya, tidak gerakan boleh tapi iki diwakilne wae. Loh, Diwakilne wae. enggak. Saged. Kalau tanpa gerakan saya enggak mau. harus pakai gerakan Harus pakai gerakan. karena ini ekspresi kok Anu diwakilne Pak Manto ya, Pak Manto. mantau siapa Pak yo ora iso to kuwi Bos Diwakili anak wedok Hani, coba Iya. ya. Langsung bablas ning bajing loncat. Tandwi yo Mas kumaha damang yo Ya. iki lho pawakne Busri wakile Mas iki lho wakilono karo Yen ibu cekongan. cacah ki ya ngono ki pawakane biyen ya ngono saiki jan wis. Iki rodok subur Iki Pak. mulai diet Mas, wingi tak pundokke apa salon pas yang ditempelke di dalam udel terus dibuka hitam itu. Oh, berarti anu ki duduk jadi obat gudik kuwi kan oleh. Iki mergo wis rodok lemu tak we obat pari dengi. Sing pas apa, Bos? Ono stunting. Iya, iki no. Oh, lilis. Delis. Kok sik tanduk kok mapan ki ngopo to kowe iki? Nah, ngono sik. Nah. Wah, durung pemanasan kok mleding. Wah, Wong urung. kowe konten ono nek wis ngene, nek wis kamprete nusul. Ya. Lho Han, lek wis kamprete nusul Nusul, baru ya. kamu Nah, mending langkles mending akhirnya nyepret. Yo, Giting nek yo. Agem bawa nggih, Pak. ora iki malu sing tuwa-tuwa ki jajal dites jogete sak urunge bajing loncat. Sing tuwa-tuwa welinge aja nganti lali. Iki lho, Ya iki sing lho. piti-piti Iki sing suwi melu Pak Misni ya iki. Jogete yo geraji ngiwonengen. Bajing loncat dados, yo. Pas. Hakadia, hakaditu, hakadia,
Hagadia akad itu saha eta guring. Saha etak guring, dase bodak tumore jengking. Kaya andingmu kuwi. Ya, kayak apa? Rada rancak sidik Mas. Yo. Bajing loncat, bajing loncat ke istana. Aduh, tapi Sidik, iki ternyata ana pundutan saka Mbindo Blitar dari Pak Muklas. Sama-sama. Pak Muklis nyuwun Jogja istimewa Taman Duruk sampun katur kalian podang kuning. Nah, iki slendrone digunakake podang kuning disuwun panjenengane Mbak Lilis, Mbak Diah,
Mbak Punjung karo Mbak Sulis ya digarap Irama Bosas. Nggih. Kapindhone pupuk kedua binarung karo gamelan. Ya, kaya ngapa? Langsung dados. Kabeh nggih sik, Bos. Muga berkah barokah. Nggih, wis ngeten ben kang delok wayang. Nah, wis. Wis. Ben kang delok wayang. Bakule jaluk. Ngene bakule njukuk sitok wis. Kono, Bos. Pun wis tek nyok kono, Bos. Iki dituku pisan nanti. Loh. Bakulan. Kowe iki rono bayaran kok, Sok. Bayaran kok malah rene. Sing ngedum kowe kok. Lho. Iya aku sing ngedum, iki lak sedekahmu bayaran. Sedekah diarahke. Sing ngedum aku. Sik ora saudur enteke pira? 210. 210 kan dibayar ibuke. Iki nek 50 ki lho nya, nggih mbuh ngono. Nek ra ngene dalang lak ra metu. Nek tambono. Ibuke Mus nampa sak kresek. Kene Bos, kene Bos. Mangsane susuk 40 ki. Anu 40 nggih banjur sesuk ya, Mak. Sesuk rene aneh, Pak, sing 40 ki susu ana. ora mek kuwi tok sing nembang podang kuning sesuk tak bayari neh iki. Tak utang lho wi. Ya, bedene ndak? Ya kaya apa podang kuning. Saya, Bos. Ya. Wis, ngene. Ya oke sama-sama. Pak, nuwun sewu Pak Minto. Ya. Bakul kerupuk niki bapake pun kapundhut nggih. Pun kapundhut niku ngatutne panjenengan teng pundi-pundi, Pak. Oh nggih. Nggih, Pun kula melu ndonga. jenengan nek ngetutke kula ngomong kula, Pak, kula nusul mungkin jenengan dagangane pokoke niku kula tumbase. Lek sampean nderekke kula. Saestu. Nggih. Iki sing sepuh nika lho diderekke nika lho. Hah? Yang sing sepuh Sing sepuh biasane. biasane diderekke jenenge kok pun tinimbalan dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lho saestu. Saestu niki. Niki terus diteruske putrane. Oh, nggih, nggih. Lah mlosok nek Mas Mito Mayang melu terus, Dik. Nggih. Besok go dagangan sing oke. Ben jeleput Mas Mito. Yo, kaya apa? Podang kuning dados buka celuk. Esuk awan ning omah wis ora krasa keluyuran anggur iki rasa Sawan tambah manis Ipo yang kelakonnya deslirane Yo. Rakyat hatiku kebahagiaan Agar yang si bodang Haduh ke hati keberatan Hati keberatan Pengalamanku hatiku san Saya datang
Podang Kuning sampun katur, Nduk. Heeh. Nyuwun gungan oleh-oleh saka panjenengane Mas Duwojo karep ben nembang karo anak lanang ben nyuli karo pake. Ya, yang apa? Karya dari saya sendiri yang berjudul Ngenteni Tekamu, Bos. Ya. Mungkin dispesialkan untuk Mas Yudi, Mas Yuda, Mbak Yesi kalian Mbak Indah. Nggih. Niki, yuk kanca-kanca cepi sak pinten kote cepi. Ya, Bos. Kowe ana ngendi? Kowe ana ngendi? Masakno to awakku iki. Aku yang golek, aku yang goleki cahayu cepet kalau bali koyong ini rasane wong lagi kelangan mugi-mugi Gusti enggak paring dalan Sekar Gadung Indonesia. Sekar. Iya. Ada tolep atet. Ya. Kadang kanca-kanca pemuda matur nuwun. Kanca-kanca pelanggan terima kasih. Bapak misi sekeluarga sehat selalu. Kaya ngene rasane wong kang lagi nampa pacoban ya wis tak trimake lu sing lair batin iki nanging aku isih ora mengerteni apa salah dosaku nganti batinku lara tembus ning dada ora ana sing ngobati amung sliramu kayu hati-hati Indonesia ada ngenteni tekamu Mas Bro spesial kanca-kanca sing luar negeri ya ana Taiwan Singapura Hongkong Sekar Gadung Indonesia musiknya luar biasa. Enak eramu. Ya men. Kowe ana ngendi masakno to awakku iki. Aku yo golek, aku yo goleki. Cahayu cepet kalau bali koyo ngene rasane wong lagi kelangan mugi-mugi Gusti enggal paring dalan Mas Joguduk ayo Joguduk ada Sekar Gadung Indonesia ono kitane sajose enak eramu guru saya guyu bergoli sebelas atas ini kaya ngene rasane lagi nampa pacoban yo wis tak trimake terus sing lair batin iki nanging aku isih ora
rasane tembus ning dada ora ono sing ngobati amung sliramu wong ayu tak anti ayu Mas kita dari sana ayo besok ayu cepet kalau bali rasane wong lagi kelanan mugi-mugi Gusti enggal paringkan kaya ngene rasane wong lagi kelanan mugi-mugi Gusti Toko sing dupa kumelun ngening kan tiasa ngobake